Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilhamidil fi'al. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam as-sadiqil maqal wa ala alihi wa sahbihi alladhina hum khairu sahbi wa al amma ba'du. Al-mukarramun para kiai, para alim, para sepuh ingkang dan kinormatan al-akhas panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Muhammad Khazin, panjenenganipun Bapak Haji Jafar, panjenenganipun Bapak Kepala Kelurahan Sedaya Perangkat ingkang anjenengani rawuh, Bapak Ibu panitia penyelenggara sedaya kemawon ingkang lenggana binarakan ingkang sanget kawula mulyakaken. Upami sakmangke anggen kula dipun dawuhi ngaji niki kok apik. Tetep kula kiai sing nomor loro. Nggih. Upama apik niki kula kiai sing nomor ingkang nomor setunggal Bapak Kiai Muhazin ingkang mulida di Tegowan apa dipundi nika? Oh, mulida di Banyurin. Ibu bapak para rawuh ngengeti wektalipun sampun jam setengah kali welas kirang setunggal jam kurang saja. Sekedar kemawon kawula ngelajengaken punapa ingkang suwau sampun kata-kata dipun paringaken kaliyan Bapak Kiai. Bapak Ibu para rawuh, wonten tiga hal melu iki dadi telu hal ingkan diling Allah subhanahu wa ta'ala panjenengan somo tuwin kawula kasuwun kaprintah kabawah ngerenungaken mikir-mikir mempersiapkan sebatas tinakdir lan waket meraih derajat pangkat kesejahteraan kebahagiaan kawilujengan dunya langkung-langkung akhiratipun. Kesoang suripun menawi wonten tiang ingkang mbepilih satu lan lain hal kirang waket ngerenungaken tigang perkawis ingkang mangke kasebat. Kita khawatir menawi manungsa suwau dipun golong giligaken termasuk tiyang ingkang kapitunah. Tiga hal menika ingkang sepindah masa kelahiran. Nomor setunggal niku kelahiran. Nomor kalih kematian. Nomor tiga bangkit saking alam barzah. Kula matur bangkit saking alam barzah. Barzah, barzakhun niku maknane dinding pemisah antawisipun dunya kalian akhirat niku maknane barzah.
berhubung kadahipun menungso sedo menikotipun kubur, mila alam barzah identik kalian alam kubur. Namun boten sedaya menungso sedo dipun kubur. Peristiwa tragis ingkang menimpa penumpang awak pesawat pramugari pilot saat nalika pesawat meledak wonten nginggil. Insyaallah korban-korban menika mboten wonten alam kubur, namun korban-korban menika mlebet wonten alam barzah. Mekaten saat tanggi kula. Kula menika wonten ing Kampung Besaran, Wetan Peken, RT ini pun wonten tiga, kula ing RT setunggal. Niki antawisipun rincang-rincang ingkang jawi kalian jinten kathah jintenipun. Mila mboten lepat kadang kala kula saat nenggani dagangan manti niku yuk disebut bah. Wingi enten sing goleki Kaji Yakub sing ditakoni kula. Kula nganggo kaos, nganggo gundulan. Selamat siang, Mbah. Selamat siang. Mau tanya, rumahnya Mbah Haji Yakub Mubarok itu mana? Kula jawab, "Oh, masih dari mana? Saya dari Kudus." Nah, ini bisa ngambil panjenengan ke timur, nanti belok ke kiri, di sana ada tempat sembahyangan untuk orang Islam. Aku lo yang muni-muni nggih dadi bapak. Kira-kira di rumah atau tidak ya Bah ya? Ya mudah-mudahan di rumah. Biasanya kalau Mbah Mubarok itu sering apa itu khutbah atau apa, anu pidato, iya kula ya wis kaya-kaya dadi Cina niku to. Terima kasih Mbah, sama-sama. Terus kula mlayu. Mlayu metu lawang nguri yo ganti nggo kethuk nganggo sarung. Terus kula nuwun tok-tok-tok kula sing mugi. Assalamualaikum Mbah Kaji. Waalaikumsalam. Nyucuk barang ini kok sing siji niku mungkin ya santri temenanan wong rada gondrong. Lah nyucuk diwolak-walik tujokno mboten pilek. Nah pilek niku lak mesti terus. Moga-moga pinarak-pinarak inggih. Moga saking pundi menika dalam saking Kudus. Badin derek ngaturaken salamipun menika menika. Inggih, inggih.